sinebut podo awit ora bedo sinebut sami jalaran wis perkara mesti awit ing kene ana larapan ibu minangka jagat dewanya bencong iku wis nyoto minangka seningine wae plesir minangka langite wayang gembok minangka bumine wayang ana gulungan kang mesti ngandhep kanan lan kiri iku minangka agawe swasana dina lan wengine wayang pramila ana obah musike wayang kokong lan gunungne wayang susah uga bungae wayang sedaya kalawa dumatuk wong ing lakon lan wonten ing asmane bibara suwanten ugi jagat dumadi wis disebut jagat raya iki Surya Candra Kartika sampun sumadhi bumi gunung samudra sampun siaga uga ana obah musike manungsa angka lan guneme manungsa susah uga bungaing manungsa sedaya kala wau gumantung wonten ing kodrat lan wonten ing astane Gusti Allah pramila bener ujare para winasis yen to dalan pinawa pangerane wayang dene Gusti Allah Gusti Allah minangka sesembahane para jalma sak jagat raya nanging ibarat wayang kudu ngerti dalan yen dadi manungsa kudu weruh sapa sejatine sing kuwasa pramila kita kabeh kula kelalan andika sedaya ingkang ageng semanten ing alam donya minangka wayang Gusti Allah nanging bejo-bejane sing dadi wayang bisa cedhak marang pangeran sok sapa sing bisa cedhak marang pangeran ing tembe bakal dinadang panggonan ing sajroning papan kasuwargan wah eko adi dosa purwo wah minoko wadah eko samiji adi kue dosa sepuluh purwo wewitani kondu sabto rojo sosro bakwono mindro sabto pitu rojo ratu sosro seubakwono jagat mitro mitro nadan mitro su jagat rop semangu ditos nadan ton jajau seubakwono minangka kanggo kepalane wong akondo nggih menika to anyar saken tata bendaring kayangan Suraya nggih kayangan Jonggring Saloka kayangan ikang kancut wonten ing nginggiling puncak Mahameru kasorotan Dewang Para ketingal saking Rembana patung gelebyar patung kalicak kaya ndayu kang lagi sesramingan Suralaya wonten ing kanaos taning Surawani laya mati. Wonten ugi ing kanaos taning Surahuti minangka jiwa kang mulya. Jiwa kang suci. Pramila sampun pantes yen sanget para Jawata lan sanget para dewa sampun wonten ing kayangan Suralaya. Jonggring Saloka jonggring minangka panggonan Saloka kawedhar minangka damel kaendhane purwa Jawata ing kayangan Suralaya mira ing mriku sedaya para Durandara sedaya para Jawata sampun papan wonten ing kayangan Suralaya
Bale Manik Marjo Bundo minangka papan kumpulane para Jawa. Anggih sinten ingkang kawenengan bab pusaraning kahyangan Surabaya. Nggih menika to ingkang berbisik sang Hyang Bathara Guru. Ya sang catur bujo. Ya sang Wirinata. Kanthi lenggah wonten ing kursi kadewata. Linemean kasebut permadani. Kasorotan dewang para pati glebyar pati kalencar kaya ndaru kang lagi dijago. Ing kalenggar panggih dijarepun sang Ukuran Bathara Guru nampi sawangira minangka kebayan langit ingkang mapan wonten ing kahyangan sedhep panggalukan Sang Hyang Bathara Narada. Nggih Sang Hyang Bathara Narada ya sang Kaneka Putra. Sakwingipun Sang Hyang Bathara Narada nggih menika kumiyaka ingkang ngembak Guntur Geni nggih pinastan sang bisik Ukuran Bathara Brahma ya sang Ukuran Bathara Brahma kanthi sila tumpang amargi tumpang jaga bindha kanjung ing pertara wedan. Angrantos dawuhipun sang Rata Pindha Angrantos tukuling jamur ing mangsa ketiga. Tansaya dangu tansaya nglangu para Durandara. Sawinipun Sang Hyang Bathara Brahma nggih menika ta pinggiripun sang Ukuran Bathara Indra lan Bathara Sakti temburu pencarian ambar nyebaki pasewakan agung ing Bali Manik Marjo Bundo. Ing kalenggar mangke swasana ing Bali Manik Marjo Bundo ampun kepireng roh kidung permana dateng wonten sabawane walang dangan isih ampun kepireng dumsusing samiran ingkang ngayut ayuting jiwa ngibui asriring swasana. Krisik kandha ing kono ratu ning Jawa Sang Hyang Ukuran Bathara Guru arsa medhar dawuh kaliyan kang para sedha punapa ingkang badhe dipun wedhal. Ing kono pamodras swaraning griya kang dereng kawijining lesang. Thank you.
syukur mayu badir kados kabeng kang ndungkak angka kalih redi panjenengan kakang narojo sampun kabeh kados minangka dados kebayang lan lan ugi minangka wakil pangarsa ulun kados pundi pawang tanipun kayangan suwaya ing kalenggan mangke kula badhe nyuwun pirsa kakang narojo empaduka yayi prawesti guru badhe kepingin ayah menikah kayangan pun kayangan suroloyo bagi kulatur akhir ya ingkul korodoran doro wido dari lan ugi sami tentrem ayin gesangi pun poro jawatannya sami rukun rinukunan maksina madan engkang sampun kapitados jadi guntur bumi guntur angin guntur banyu lan guntur benih sambil nindakan jejibaripun piyambak-piyambak ya ini dan ugi lawang serot mertangkep montun-montun pratondo gebiak ambal kaping pinten kewo suanten ugi kawah condro di muka ugi montun-montun pratondo nopo-nopo ya ini yang sakit pekaten pramilo kayangan suroyo ingkal dan make apa-apa ayam tendrem ya ini syukur mayu babiyuyun kados mengatem kakang narojo katuran enggak kanti sekeco ngirakan ulun badeni bali poro dewa ingkang sampun prateng bali manik parco bundo meniko kakang narojo ayye kesto akan dawah ya ibu bromo podo dekik soani ronggir batono bromo niki kula satripun kula matur wonten ngarsa paduka kanjeng kula Sanghyang Batara Guru kula maturaken sembah sungkem kula ugi konjuk tulung dakompo ya nggih dakompo ora liwat puja puji sarta pangestuning ulun iki dina tampang ana Brama sanget anggen kula mundhidhat anggen kula nabi mulut mungkin dato saken jimat selawi ini pun kulo gesang wonten ing kayangan suroyo penak no anggoni rosongan kalau nok nok nulingi bulut nyesto akan daun suantan ugi kulo ngatur akan sembah sungkem kulo bulut indro ulun tompo panis tuning kulo dikidino tampan lono yaudir sangat anggen kulo mudi dan anggen kulo nanti bulut mungkin dato saken jimat selawi ini pun kulo gesang bulut suatu kudiku mengaturakan sembah sungkem kula kulun sakri tak tompo yongger pangestuni kulun tampo nopo awok nok nomo dawa kulun bansul dateng andiko kakang narojo ayye kota dawa nopo ya ibu awet begina saking kolawau kulawastani kau ingin benten kalian padatan pendak-pendak lenggah wonten ing kursi kadewatan muncar rekonan kayo angin ngopo sababipun ya ibu ingkang dan mangke begina meneko ingi surem ponang tejo bebasan kados dewang koro kang kailingan mego petak tanpa kayo awapa awapa mamenggari pun apa ya ibu sekedap-sekedap andiko munjal napas kejojo nyakot latin ke pratondo yang penjelam niko wonten engkang dipun kersaaken ning adri kababan milo yai mumpung-mumpung kulo wonten ing kayangan suroyo kadep kalian paduka yai pramesti guru katuran dawuh kewolo dawuh kang prasojo yai guru yo nomen dhape sarira sang jawata tumorono ing kota oh
lumus mangkono akris yen nyam nyambi Kakang Narada wonten dawuh Andika jer resna pengal dados dawuh Pangandika kakang Kaneka Buddha awit duk nek kala semanten panjenengan kakang Narada ra inggih sampun paring pangandikan yen makhluk ing Gusti kang akar jagat menika wonten catur cacahipun iri wonten sekawan warnanipun yen basa pewayangan wonten dewa wonten titah wonten bangsaning kuwi lan ugi wonten gandarwa yen miturut agama wonten malaikat wonten manungsa wonten jin lan ugi wonten setan nah induk nakala semanten ulun tasih imut yen panjenengan kakang Narada menika paring pangandikan babakan derajat pangkat lan kasampurnan yen manungsa menika cetha boten wonten makuti Gusti kang akeh jagat kang langkung sampurna menika mung kejawi manungsa iki kejawi kita nanging babakan kamulyan menika tertentu mulya dewa katimbang kita mila saking menika kakang ingkang dadosaken kebak ing tondo pitaken wonten ing saklebetipun guwa ulun wonten ing saklebetipun penggali ulun kenging punapa yen dewa menika sampun karipta iripun sampun kacipta minangka pakluking Gusti kang akra jagat kang langkung mulya katimbang manungsa kok manungsa inggih para titah menika langkung wantun kelawan dewa sak jagat raya sakureping langit lumayu bumi boten wonten titah menika kang wantun kelawan jawata mung kejawi wonten salah satunggalipun titah ingkang wantun kelawan dewa pangkiriye Kyai Guru pangkiriye panjenengan sampun dawuh kang kados mekaten menika dasaripun kados pundi yen wonten titah paduka wantun kaliyan dewa menika titah ingkang pundi Kyai Guru lho napa kakang Narada menika sampun ledya nopo kakang Narada menika sampun supe ya cobi penjeringan panggraita cobi penjeringan penggali sinten titahing dewa ingkang wantun kalian dewa menika sinten miturut Kyai Guru pangapunten nggih kakang mboten wonten titahing dewa ingkang wantun kalian dewa menika mung sekawan cacahipun angka setunggal kakang Semar angka kali Brata Sena angka tiga Anta Sena ganep angka sekawan Bambang Wingsang Geni pendak-pendak titah ulun kang petang perkara kala wau yen sungkem wonten ing ngarsaning ulun tanpa ginakaken subasita liripun ulun kalian jenengan menika jawata mboten dipun anggep dewa kalian titah sekawan perkawis kalawau siji titah sekawan perkawis nggih kakang Semar Brata Sena Anta Sena lan Bambang Wisang Geni yang sowan dateng kayangan menika mboten setunggal mboten nate sungkem
ongkoh kali mboten boso lawan dhewe. Cobi dipun penggalih Bapak. Kamangka yen dipun bathukaken kaliyan dawuh panjenengan, dewa menika langkung mulya ketimbang manungsa, katimbang kita. Ning kenging punapa Bapak? Dewa menika kok dipun wanehi kaliyan kita. Cobi dipun nalar kakang kaneka putra. Yai guru pangapunten Yai. Kula badhe selatur Yai guru nomer dipun keparengaken Yai. Sumangga Kakang sumangga. Pangapunten nggih Yai mboten kula kang raka menika nguroni kan njenengan mboten. Ning saya pinipun njenengan menika kedah sumerep isen-isen jagat menika wonten pinten. Isen-isen jagat niko ampung kalih wernanipun ya ini. Wonten siang, wonten muni, wonten wanudya, wonten priya, wonten basa, nggih wonten ngokoh ya ini. Cobi dipun penggalih. Awit jagat girata nggih bumi nayu parcapada mriku nggih papan panggenanipun para titah. Wonten ing salebetipun bumi ngacapada menika maneka warna gesanging para kawula wonten ingkang tumindak sae wonten ingkang tumindak ora ya. Suwanten ugi panjenengan kedah saged paring pangapura yen catur titah liripun sekawan titah menika mboten kajeni dumateng panjenengan mboten basa dhateng panjenengan awit sedaya kalau sampun tinakdir dari Gusti Kang akar jagat yang direpto dados titah sing boten saged basa ya yang miturut Kakang Narada kados pundi yang miturut kula ya biasa-biasa mawon awit menika sampun jangkepi isen-isen jagat niko ya guru yen miturut panjenengan ngapun nanging miturut ulun boten kan sedaya titah kedah sungkem kalawan ulun kanthi sarana ginakaken subasita trapsila unggah ungguh mungguing kayangan Suralaya kakak kayangan kalian bumi Narcapada menika benten lho kan Mas. Yen bumi Marcapada menika wonten peraturanipun suwanten ugi kayangan Suralaya menika nggih wonten aturanipun. Yen dewa menika tansah dipun waneni kalian tiang papat kala wau tertentu dewa menika mboten wonten ajinipun. Yen ngaten kersanipun Yai Guru kados pundi Kakang minangka kanggo pratandha supaya titah sekawan kula wau saged nenggahi unggah-unggah tata kayangan Suralaya ingkang nggandiki ulun wonten pidana ungguing titah sekawan kula wau. Yai kula wonten dawuh atos-atos yaiku yen panjenengan maringi pidana tumraping titah kawan kalawau ing antaranipun Kakang Semar Bratasena Antasena lan Bambang Wisang geni cobi dipun penggale mari yai cobi dipun penggale mari Semar menika sinten Bratasena menika sinten yen ngantos Semar kawan Werkudara pinjenengan pidana agengipun pengen larung wonten ing kawah Candra Dimuka apa sakwingkingipun Bratasena menika wonten Krisna kawan Kuntadewa lho yae engkang wonten wingkingipun Bratasena menika Kuntadewa kawan Krisna yen ngantos boten tripah ing antaran tiyang kekalih yen Bratasena kalian Semar Antasena lan Bambang bisa ngripet dengan pidana dengan larungaken wonten ing kawah Candra Dimuka wah bubar mau dan kayangan Suralaya menika yai cobi dengan imut-imut cobi dengan bingkak sejarah kang kawuri liripun dengan buka
sejarah ingkang sampun kasembadan, ingkang sampun kelakon wonten ing kahyangan Suralaya. Duk nekor semono, kala Perjuna kirang sekti mandraguna katus pundi. Jobi sedaya Durandara sedaya para dewa boten-boten ingkang saged nyembari kadhetanipun kala Perjuna duk nekor lumantar. Wonten malih Prabu Niwata Kawaca kandha crita Begawan Cipta Ningduk nakala semanten ingkang dados jabonipun para Jawata. Cobi dipun emut-emut yen Begawan Cipta menika kalebet kaluwarga Pandhawa ingkang sampun paring pangayoman tumraping para dewa ingkang sampun saged ngawonaken. Aidah menika Niwata Kawaca nggih kang amuk serampuk wonten ing kahyangan Suralaya. Kamangka Begawan Cipta ning menika kalebet kaluwarganipun Pandhawa. Napa panjenengan tegel paring pidana tumraping Werkudara lawan kakang Semar Antaséna lan Bambang Wisanggriya. Kabeh dipun penggalih malih yai guru. Saktene tumindak dening penggalih kanthi raos ingkang weni yai. Kakang, kula wonten dawuh yai. Benten sirah, benten panggraita. Dhiripun benten sirah, benten pamikir. Yen pamikiripun penggalipun kakang Narada kados mekaten nggih monggo kakang. Nanging bapak guru minangka ratuning para Jawata, ratuning dewa ing kahyangan Suralaya. Benten kalian panggraita paduka. Saged boten saged kersa lan boten kersa ing kalenggan mangke minangka kanggo tandha-tandha yen dewa menika kagungan panguwasa Bratasena kakang Semar Antaséna lan Bambang Wisanggeni kedah dipun pidana kedah dipun larung wonten ing kawah Candra Dewupa. Kakang Narada ayo nggih monggo mawon yai. Awit kula piyambak kang ngroko nggih boten kagungan panguwas. Ingkang kagungan panguwas menika kejawi panjenengan minangka ratuning dewa wonten ing kahyangan Suralaya yai. Semangat kados pundi cara-caranipun yai guru paring pidana tumraping titah sekawan kula wau yai. Wila saking menika kakang monggo dipun penggali yen miturut pemanggihipun kakang Narada kados pundi supados kita sekawan kala wau saged dipun larung wonten ing kawah Candra Dewupa napa tak dewa menika kedah tumindak mandhap saking kayangan mikut kakang Semar Bratasena Antaséna lan Wisanggeni supados dipun boyong dhateng kayangan dipun paringi pidana kakang. Amit sewu nggih yai guru. Nawi dewa menika kedah tumindak piyambak. Lah menika para asor. Kawibawanipun para Jawata yai. Kados-kados dewa menika mung menang sakarepe dhewe mboten saged paring pengayoman tumraping para titah. Ah mereka malah kirang becik yai guru. Yen miturut kakang kados mengaten kados pundi kang mas cara-caranipun. Ah mereka kedah mbetaken wekdal sawetawis supados kados pundi cara-caranipun dewa boten tumindak ning titah sekawan kala wau panggah dipun pidana yai guru. Dayem trempeng yen rembugan wonten ing madyanipun bali manuk marja punduk. Bebasan tiyang inang dereng abang tiyang ibu dereng dalu wonten ing panidon kencana kesaru gegering dalu. Sinten to ingkang badhe minggah wonten ing kayangan Suralaya. Anyarosaken ing mriku wonten salah satunggalipun titah dewa ingkang
cuman toko wantuni gak dateng kayangan tanpa tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Guru anyar saking buta pamukas saking praja dari tawang bantungan lumiyating prajawata. Kau perlu menyampaikan kau sabo,
kanti tanpa katumbar dening kawan tur pindah dhateng kakang. Aturaken sembah sungkem kula mugi kanjuk kula
Yoyo wis urun tompo panjenengan ngulo iki dina tanpa ngomong ditaunung sanget angin kula mundi dan angin kula nampi ugi pangestunipun kumurun sang yang Bathara Guru saged sumrambah wonten ing raga kula kula ditaunung nggih kula wonten dawuh jeneng kita Anggarbeni pepak sopo awit busono kita itu ya busono kapanditan mula pantes yang jeneng kita itu ulun timbali pendito ya Brahmana awit yang dulu busono kita itu ceto yang jeneng kita itu minangka sesepuh sesepuning para kawula ing ngarjo mula badhe matura sopo kang dadi aran kita nggih coba nyuwun kula menika tiyang sepah nanging kula kapitados minangka dados nujung negari tawang gantungan kula kula menika gurunipun anak kula Sang Prabu Tejo Lirmuka dene kula apa para begawan Cundala Manik Pukulu Cundala Manik ngono niki munggah ana ing kayangan Suralaya sungkem ana ing ngarsaning ulun duweni pidhati apa Cundala Manik pangapunten nggih Pukulu kapidana kula nggih nderek awit kula menika awat ngembong kalian anak kula Sang Prabu Tejo Lengkara awit ingkang nggamangke negari tawang gantungan menika ketrajang gegebluk Mayangkara kathah kawula ingkang nandhang sakit kathah warga ingkang nandhang gerah tubuh bebasan wetan jerit-jerit tiyang sampun gotong mayit tiyang jerit-jerit wetan sampun dados layar dan saking agengipun prahara saking agengipun gedhe ingkang rajang ing negari tawang gantungan kumulo iya terus kula minangka nujung ing negari tawang gantungan kang kapitados dening anak kula Sang Prabu Tejo Lengkara kula sumadhi cipta mundhut siyen Bathara supados negari tawang gantungan menika saged waluya jatiwuni sedaya para kawula menika saged waras wiris kados wingi pusana kula sumadhi cipta wonten ing sanggar Pramuja Bronto kumulun angsal sasmito yen negari tawang gantungan saged waras tiris saged waluya jati wuni nanging wonten saranipun saradyapa sang begawan saratipun ing alun-alun dari tawang gantungan kedah dipun tanemi wujuding jambu dipo nirmana bungulu cetani negara kita ya negarane murid kita sapa iku mau Sang Prabu Tejo Lengkara Sang Prabu Tejo Lengkara bisa waluya jati nanging alun-alun ing madyaning alun-alun kudu ditanemi jambu dipo nirwana inggih mekaten kuwun kamangka kula sampun nyuwun pirsa yen jambu dipo nirwana menika boten wonten ing bumi Ngarcapada yen jambu biasa menika kathah kula nanging ujaring bakul sinambi wara wong kula piyambak dereng nyemurupi sepinten ageng alite jambu dipo nirwana menika kula nggih boten semerak nanging miturut ujaring kandha yen jambu dipo nirwana menika kagunganipun panjenengan Pukulun Bathara Guru mila
kulo wantun kulo cuman toko tanpa tinimbalan dening paduka kadune dewa sanghyang batara guru ninggalaken kayangan suraya keparenga badhe nyuwun ngampil wujuding jambu di polir mono kulo ini yang dia Cundoro Mani jeneng kita itu rak durung nyemurupi jambu di polir mono iku apa? Jambu di polir mono iku gedarani poro dewa gedarani poro jawoto bedo mana yang tanggungin poro kita ini bedo mana yang keremenanin poro kita ing marcapada aja mbok ampek awur-awur aja mbok kebiah uyah kodho asine kabeh iku mawa tatanan kabeh iku mawa aturan yen jeneng kita bakal njaluk utawa menuntut wujuding jambi dipolir mono iki dina ulun ora bakal paringake kawon jeneng kita begawan Cundoro Mani awit yang nanti jambu di polir mono iki ulun paringake kawon jeneng kita tertentu ulun iki bakal ngowah-ngowahi aturan kayangan suraya lajeng boten dipun keparangaken nggih bungulun bungulun kula nyuwun sih welas paduka kula menika sampun sepuh kula menika sampun tuwa kula sampun dangu nyuwita wonten ing ngarsanipun anak Prabu Tejo Lirmono awit kula menika sampun kapita dados minangka dados nayakaning praja nggih sesepuning para kawula sak negari tawang gantungan bungulu mbok inggih runtuh welas paduka dados kula mbinjang tumekeng pati yen kula saged nuruti napa ingkang dados inggih menika sampun dhatengipun anak kula sang Prabu Tejo Lirmono kukulun kula nyuwun kang pisan sepindah mari yen nganti jambu di polir mono menika dipun tuker kalian nyawa kula kula sagah kukulun sauger jambu di polir mono menika saged damel sarana warasipun para kawula dhateng negari tawang gantungan kukulun Kakang Narada wonten dawuh Kyai Guru miturut panjenengan kados pundi Kakang apa pun kula menika nyadhong dawuh kemawon Kyai Guru ing ngajeng wau sampun kula aturaken kula menika boten kagungan panguwasa dhateng kayangan Suraya kemawon kula dados wakil paduka Kyai yen wonten paduka Kyai pramesti guru purba masesa wonten ing asta panjenengan Kyai monggo kula nderek kemawon ning kula nyuwun tebaking raos pangatos-atos supados mboten krentu anggenipun panjenengan paring dawuh kelawan begawan Cundoro Mani menika Kyai Guru ngaten nggih Kakang nggih Kyai nggih yen ngaten kula badhe paring keputusan tumraping begawan Cundoro Mani nggih kita ulun Cundoro Mani kula wonten dawuh kulun wonten dawuh ngene yo nggih ulun bakal maringake wujuding apa sing kok karepake minangka kanggo sarana yen negara tawang gantungan trajan pagebluk mayangkara iki dina kabeh para kawula supaya bisa waras wiris bisa makarya maneh lan bisa nguripi para kaluwargane maneh ya ulun bakal maringake wujuding jambu di polir mono ning kabeh ora gampang malih telapak tangan ya liripun kados pundi bingulun ini ya yen jeneng kita bisa udari bebundelan ing sakjroning penggale ulun jambu di polir mono bakal tak paringake kelawan jeneng kita
yang jeneng kita orang bisa ngelukari apa sing dadi pepeteng ing sakjroning penggali ulun. Aja ngipi jeneng kita bisa mboyong jambu dipolir wono ini nggih rencanane. Sejagat iki ora ana titah sing wani kelawan dewa. Sejagat yo bumi nayu marca padha. Ora ana sing wani kelawan ulun dewane mung kejaba titah papat cacahe. Siji Semar, loro Bratasena, telu Antasena, ganep papat Bambang Wingsang Geni. Saben-saben sowan ana ing ngarsaning ulun, titah papat iku orang gawe unggah-ungguh, orang gawe trapsira, orang gawe tata kesopanan tumraping ulun. Malah matur ae ora basa kawan ulun, iku minangka dadi bebundelane atining ulun ya. Yang jeneng kita bisa mikut utawa bisa bondo wong papat iku mau jambu dipo irmon bakal tak paringno kelawan jeneng kita minangka kanggo sarana dadi pepadhaning negara Tejo ya tawang gantungan iku nggih Cundramanik dados cekane kula kedah mikut sinten kula wau Semar Bratasena, Antasena, lan uga Bambang Wingsang Geni. Mangke rumiyin kula badhe nderek tanggep ngisin pikulun takon napa nggih Cundala maneh. Ingkang dipun wastani Semar menika tiyangi sepinten wis tuwa. Semar iku wis tuwa nanging yen diukur tuwa Semar katimbang jeneng kita. Awit Semar iku wis jamani pirang-pirang jaman. Oh, nggih kula sagah yen sami tuwanipun kula sagah. Yen cara mikut Semar menika gampang gumpung nyekel walang atoga bungulun. Sanggup bondo Semar. Nggih kula sagah bungulun. Bagus yen kaya mangkene. Yen dipun arani Bratasena menika kados pundi tiyangipun? Bratasena iku gedhe dhuwur pawongane. Nanging Bratasena iku kalebu panegak Pandhawa ya minangka dadi betenge praja negara Ngamarta. Apa sanggup nggih kula sagah pun awit biasanipun tiyang gedhe menika gombong kula. Bebasanipun kayu-kayu ager menika ning growok tenganipun niku Bratasena. Kula sagah mikut Bratasena kumulo. Menawi Antasena menika tiyangipun kados pundi yen Antasena iki sik nom-nomen nggih. Antasena iku anak Bratasena ya anak Werkudara. Iku saben sowan ana kayangan ora basa kelawan ulun malah ulun iki diwaneni dening Antasena. Sanggup mikut Antasena nek nom-noman mawon gampil kula menika kebak elmu. Kula menika kebak elmu kanuragan, kebak elmu panggendam, kebak elmu petak. Yen babakan Antasena wae kula menika sagah ngricung utawi ngrakit ragane pun Antasena pukulun. Bagus yen kaya mangkono Cundramani. Kang pungkasan Bambang Wingsang Geni apa wani sira nek sing aranipun Bambang Wingsang Geni kang nomor sekawan iki rada pekara ditok kula. Kepireng suarane pun kula menika pun boten kangen-kangenan anggen kula lumaku. Bambang Wingsang Geni, iya Bambang Wingsang Geni apa kenal jeneng kita boten nek ngopi bareng gelek kula. Tiyangipun alit, bocahipun iya ning kladak kladuk anggenipun lucak tas tesat set anggone lucak ora. Wingi nika wonten angkringan kali kula merasa angkringan menika dipun bayari sedaya.
niko Bambang Wisanggeni nek setunggal niko kula dereng kantenan pungulun lho kok ngono. Awit Bambang Wisanggeni niku kula tingali tiyang arenipun loman nomor setunggal nomor kali mboten nate dura. Yen gengi, yen boten-boten, yen abang-abang, yen biru-biru, menika Bambang Wisanggeni ulun. Nanging pun kuatos, bebasan ilmu mangke badhe kula dalaken sedaya kanggo pitut Bambang Wisanggeni sanggup yo. Kula sanggup nggih boten-boten nggih kula kedah budi daya supados Bambang Wisanggeni saged kula pitut bagus ing kaya mangkono nggih. Yen sing kita wis sanggup bondo wong papat iku mau iki dina mudhun saka kayangan Suraya. Yen jeneng kita munggah ana ing kayangan ana bukti titah papat ing antaraning Sempar Bratasena Antasena lan Bambang Wisanggeni aja kuwatir jambul dipolir kono gawanen Bali. Tanduran ana ing alun-alun Tawang Gantungan nggih Cundala Manik kula nyuwun pangestu nyuwun iki panilah mugi saged kasembadan ingkang kula kersakaken nyuwun dhumateng dipunika sinatrati nggih. Dasar ratuning dewa kang kebak Prabowo pindho ambau gendho anyokro ati candrani
Oh.